Aja tumapak ing desa Pancuran Pianggang Sumawana Semarang kebak ing pamuji dhateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi dalu menika anggenipun kula sakanta sowan saking Wahyu Cipta Budaya saketa hayu rahayu nirbaya nirwikara nir ing sampikala pambagya wilujeng katur konjuk dhateng sang jering para pamirsa setrisna kepareng kula hamba bar pambagya kanthi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dhateng sang jering para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, tentrem rahayu saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi saged hanjalari pagelaran seni pertidusun saking Pancuran Pianggang Sumawana Semarang. Taklim pangabekti saking Wahyu Cipta Budaya kepareng konjuk dhateng para sepuh bini sepuh minggah dhateng pangembating praja tetuwuning kaprajan ingkang asta ing laladan Pancuran Pianggang. Bapa pangarsa desa saha nayakanipun ingkang mugi saketa ndadosna pangarsa ingkang hangayomi lan hangayami dhateng para kladasi ingkang pantes sinudarsana saha satuhu kinabekten. Konjuk dhateng paniti laksana saking pertidusun Pancuran ingkang sedaya sampun kepareng nimbali kula sakanta ingkang jinaket ing manah. Boten namung kula sakanta ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi karana pagelaran seni ing dalu menika anggenipun kula sakanta sowan saged raketaken pasedherekan saking warga ageng Wahyu Cipta Budaya dhateng sedaya warga ageng masyarakat Pancuran Pianggang Sumawana. Biga dhateng kadang seniman seniwati ingkang sampun keparang nyawiji ingkang rawuh saking pundi kemawon ingkang tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang bagya lan mulya. Puji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Katitik kalenggahan dalu menika sampun keparang sung nugraha ingkang arupi bagas lan waras. Satemah kita saged pepanggihan boten sanes nenggih derek mangayu bagya dhateng warga ageng masyarakat Pancuran. Mugi-mugi antukipun hangadani mertidusun sageta kasembatan satemah sageta mujudaken setunggaling warga masyarakat ingkang tansah guyub rukun nyawiji tata titi tentrem pirasandang pangan lan papan satemah sageta kasembatan samu dayanipun. Boten prayogi para rawuh para pamirsa antukipun kula matur kathah-kathah kepareng minangka talanging atur saking Wahyu Cipta Budaya nderekaken sugeng hamirsani ngantos paripurna Wahyu Cipta Budaya.
sesanti kang kunjuk ring Gusti Rahayu sagung dumadi Rahayu kang maragani Rahayu kang hampir La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim
Klono Siwandana raja muda ing Ponorogo Siapa ing yuda lawan raja rai sing ngasta pusakane pecut Kyai Samad Iman rapas ing perang pukul sing barong alas rumah iyo wahi perangi tansaya rapi iyo wahi negarane dadi kamulyan jati iku wujud tentreming ati tutu pondo tutu kepiare donya ananging karana jedak kang gawasa Durjana sang satriya pagita-gita sentakeca yo
Sikro budal keto.
ing praja ngalengka diraja Rawana raja Arande gawe keke nyolong Sinta Hanoman janjut tumanda ngalingka wis dadi ambu kobong gedhe jroning praja sampun pratandha siyaga Wahyu Cipta Budaya Kadya Prabancana budal keca
Tuku salah kleru gula sentak jo. Tabuk kendang sentakan. Tuku gasa mlaku ngetan sentak man. Bang wis rahino, bang wis rahino, srengeng ngene muncul sunar sumbung murna. Bang wis rahino, bang wis rahino, srengeng ngene muncul sunar sumbung murna. Sunar sumbung murna.
Jaya kasektemu. Waju kene. Wah, iya. Pak, woi, oh. Kadya kabuka wasma ketaman. Boleh ini pasrah mau saya hilang sayane mati jatuh. Do sang mustikaning asmara sun kayumyon ring handika yen camotong gelila nono bakal tak tunduk romo.
akalin jungkir negara di makmume kentir imame ilang zaman wis akhir zaman wis akhir langite petang atine kafir uripe kono zaman wis akhir zaman wis akhir langite atine kafir uripe kono zaman wis akhir zaman wis akhir patire padang sing urip bungkir sing urip bungkir sing arep sluku patok ilailo sirama menyang sulu leh-lehe payung cendit lulupa wong mati ora opah yen opah menten dibocah yen urip golekno duwe
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus lukus patok patok ina itu diromo menyusutu le oleh payu kudu jadit lolo lupa mati ora upah yen upah beten bocah yen golek golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukto patok ina itu diromo menyusul oleh oleh payu kudu jadit lolo lupa mati ora upah yen upah beten bocah yen golek golek duwe sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luput luput patok patok ina itu sing romo menyusul oleh oleh payu kudu tak lilo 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 ledo du menengo ojo pikir kaki anakku sing bagus rupane yen nangis ya ilang bagusi ya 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 Iling-iling sira manungsa jaler estri enom lan tuwa saben dina padha ilingo tapan-tapan nopo timbalan ingkang maha suci kelep ra kelep bakale mati disaliti pengagon putih yen wis budal ra iso pulih tumpakane kareta Jawa rutane papat rupa manungsa dudukane upaku tanpa batal tanpa kloso upaina ono lawake turune dhewe ra ono kancane ditutupi anjang-anjang diurupi disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya kembang yen janjine arah-arah iku
Sore sore kebune biru cai wono lembu yang ombo kodoki yula ilo ya ilo la ilo yula le yula le Cilianku rambutku dicukur kucuk katokku saka karung kandung lambiku warisane makaku sarapanku sambel korek sego jagung kesokan batu ing kali nyemplung ing gedung taman dhisik
sarapanku sambel goreng sego jagung kosokan watu ing kali nyemplung ing gedung jaman dhisik durung usum sabun pabrik irung dibangun kandungku mung cukup kandung sarung dolananku motor cilik saka lembur. Ku coba meliput mangisku lebar mandaku dapat ku coba melamar gadisku lamar candaku dapat zaman wong tuwa rabi perawan perawate yen bengi nangis wae amarga wedi karo alah manuke goyang ser aku enak Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
budaya Sutrisno lagu langkung warga ageng masyarakat Panjuran Pianggang Sumawana inggih menika babaring beksa seni warok saking Wahyu Cipta Budaya saestu mlenggono kathah kekirangan kalematan wit purmadya dumugi wusana kiranging wiraga wirama lan wirasa ingkang boten jumbuh kalian pageraning budaya keparangyun agung ing samudra ing pangaksama terasan matur dhateng kadang paniti laksana paripurna kula ngaturaken langen beksa sakanta badhe terasan nyun pamit nyun tambah donga pangestu saking panjenengan sedaya mugi-mugi lampah kula saged panggih wilujeng rahayu raharja ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak ing masana kepareng hamungkasi kanthi manjal mening santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sampe pinanggih wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggihan malih sanes kalodhangan kalian kula sakonco saking Wahyu Cipta Budaya. Untuk orang baik, pun tujuh dimohon untuk mengembalikan ke sekretariat atau